Lah ya. Jane kamu naksir aku enggak sih? Mau jare megah, kocok nyedak-nyedak. Ya di dalam panggung itu seolah-olah kita itu harmonis. Oh ngono. Alah. Wis didum dhewe karo Pak Daminto. Ngono kuwi. Mbak Elisa diaturi nembang podang kuning, Bu Kesi diaturi nembang yen ing tawang. Wah iya. Ya nggih gemene wektu mak diaturake siji mbaka siji. Tur Nadianto karo Pak Kepala Sekolah karo Pak Arif ya klebu karo Mbah Hasim kira ora kudu ngagem kudung sindene Nadianto iki sekolah sing berbasis pondok pesantren ning awake dhewe ya ngurmati. Tur ya bareng bengi iki sinden-sindenku ngangge kudung. Wah, jan ketok le cantik-cantik. Iya, jilbabe putih lambang kesucian. Ya, ya semoga-moga sing dikudungi ora mung mustakane tok ning nganti tekan atine ya dikudungi Allahumma. Aja nganti dhuwur kudung ngisor malah warung ya aja. Sapa-sapa kena tumbas aja. Ayo lek ngene kan ngerti karo batas-batas paner joget rada nyedak-nyedit lak pekewo karo kudunge. Ngono kuwi. Ya sithik mboko sithik nduk engko bar iki kapan-kapan yen wayangan sinden takon ngangge rukuh kabeh. Malah kaya mayit ora malah. Bu Sukesi Rahayu langkung rumiyin. Ayo yen ning tawang ana lintang. Ya, men jumeneng ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya. Cublak-cublak suweng. Bu Sukesi Rahayu sarjana seni, magister seni, dosen tembang dan karawitan isi Surakarta. Mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Umi Sukesi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Abi Cahya Kuntadi. Ketok le romantis ya, Mak. Lek pas tanggapan ngene iki ngundang aku ya Abi. Lek pas neng omah terus sepi tanggapane ya babi. Iya ngono kuwi. Matura dhisik marang para pepundhen, para sesepuh, para kiai alim ulama mliginipun dumateng Bapak Kepala Sekolah Pak Arif karo Mbah Hasim sing wis paring katresnan iki lho Bu Kesi. Aku sak jeg jumblek iki ora nate ngangge akik ora nate. Lah nggih. Mergo diparingi karo Mbah Hasim tak nggo iki. Alhamdulillah menika tondo tresnanipun Mbah Yai Hasim dumateng bojo kula Mas Cahya Kuntadi. Iki mau kan minangka pameling to, Pak. Bilih katresnan kuwi sing awujud cincin utawa akik sampean betul-betul diweling karo Mbah Hasim. Senadyan tong ganteng gawe cindera mata akik ning enek tulisane D4 dalang kuwi mau. Dilarang duwe demenan lah niku wau. Pangestunipun nggih Mbah Yai, jenengan donga-dongaaken kula kalih Mas Cahya awet. Senadyan to sesandingan kalih waranggana ayu-ayu enten Mbak Elisa, mboten kengguh imanipun tetep jejeg nggih Mbah Yai. Oh iya wong ya muridé Mbah Hasim kok ya. Tur takokno Kyai Ponorogo, ora bakal krungu kabar aku neka-neka. Kapan? Kapan aku njaraki wong wedok liya yen nenek sampeyan ra tau Bu Kesi. Wah, kuwi nakal, nakal. Nggih, kula nderek bingah, nderek bombong ati kula, nderek mangayu bagya anggenipun SMK
PGRI 2 Ponorogo ingkang dalu niki ambal warsa ingkang kaping 40 tahun. Nggih. Matur nuwun saestu sampun maringi kesempatan dumateng bojo kula, Bapak Kepala Sekolah, Bapak Ibu guru lan sedaya sivitas akademik wonten ing SMK PGRI. Mugi-mugi mboten kapok nggih. Nggih. Nah, kula gadah sithik pesan dan kesan kula dipun tanggap wonten SMK PGRI mriki Pak Dalang. Heeh, mergo ya jenengan iki dosen wajib ngono. Ya ora, tapi aku ndredeg lho, mergo ditunggoki Mbah Yai, Mbah Hasim. Piyai ini pun kelihatan ampuh ngoten lho. Ah iya. Tenan aku grogi. Ayo. Piyaine gagah gedhe dhuwur kaya Raden Jagalabilawa. Ayo ngono kuwi. Lah nggih, kesan-kesan kula nalika kula mlebet wonten ing SMK 2 PGRI mriki luar biasa bangga. Lan kula ningali kawontenan gedung-gedung ingkang megah, fasilitas sekolah ingkang komplit lan canggih Pak Dalang. Wonten mrika wau enten mesin-mesin napa duka kula mboten ngerti jenenge. Mesin jahit. Mesin jahit nggih. Ning aja nggo jahit apa-apa lho ya. Iya. Nggih, kula bangga saestu. Ping kalihipun pesan-pesan kangge Bapak Ibu guru sedaya, wah nyuwun ngapunten nggih. Sajake kok arep nuturi ngoten lho. Dados guru utawi dwija menika salah sawijining profesi ingkang mulia sanget Bapak Ibu guru. Jadi panjenengan mboten usah khawatir menawi suatu saat utawi kadang-kadang nemoni siswa ingkang nakal, bandel enten nggih? Enten nggih Bapak Ibu? Kathah. Oh. Nggih, ning jenengan kudu sabar saestu. Sabar ikhlas lillahi taala. Sebab napa? Profesi jenengan niku mulia. Minangka panjenengan niku sebagai sang pencerah. Jadi guru itu merupakan sang pencerah bagi kegelapan. Pramila enten tembange. Guru nika nggih Bu nggih. Napa nika? Terpujilah wahai engkau ibu bapak guru. Sesuk wae. Dan seterusnya. Jadi padine rapal ki asline. apal. Oh iya apal. Nggih, jadi Bapak Ibu menawi wonten siswa panjenengan ingkang bandel, jenengan tetap semangat karena profesi panjenengan adalah sebagai sang pencerah dari kegelapan menjadi terang, dari kosong menjadi isi, dari yang tadinya belum tahu apa-apa kemudian menjadi siswa yang terdidik, mempunyai keterampilan dan ilmu pengetahuan, apalagi di SMK PGRI 2 ini berbasis keagamaan religi yang diutamakan. Pramila, semangat sukses untuk PGRI 2 Ponorogo. Tepuk tangan. Terima kasih. Sterida, nggih. Tur kene iki pancen nggon sing mulia kok Bu Kesi. Mergo apa nun sewu. Kadang kula menika nate nyerat kata mutiara. Ingkang intinipun sak becik-becike laku niku sinau, sak sugih-sugihe bondo niku ngelmu. Lan sedaya menika mapanipun nggih wonten SMK PGRI 2 Ponorogo mriki. Nggih. Kula minangka tandha tresna iki dirawuhi karo Pak Daminto Kepala Sekolah SMA 1 Ponorogo. Sapa ngerti yen panjenengane engko bar jenengan nembang kerenan penggali terus wayangan neh. Nggih amin amin ya rabbal alamin. Teng Ponorogo niki awake dhewe wis kaya keluarga lho, Pak. Wis ora asing, ora wong liya meneh. Dadi ning Ponorogo angger tanggapan teng pelosok-pelosok desa niku wah kula remen sanget saking sumet dulure kalih wong Ponorogo. Kula niku saben-saben mulih tanggapan, mobil kula kebak. Apa? Maune mangkate kosong mulih mesti kebak. Nggih, mriki tiang mriki niku mesti menehi oleh-oleh ngoten. Maringi sambel pecel, enten sing pisang, enten sing peyek. Iki marahin teratap panitia lho ngene iki sampeyan iki. Lha iki malah bingung kowe sesuk oleh-olehe apa ya malah ngono. Mboten saestu. Saking pun kaya keluarga teng Ponorogo niki. Nggih. Nggih, yen ning Tawang ngono lintang niki wau nggih. Leres komplit sak bawanipun niku saking Pak Daminto panjenenganipun kepareng rawuh wiwit sonten wau. Iya. Monggo Bu Kesi. Yen ning Tawang
Monggo Bu Kesi sak langgamipun yen ning Tawang. Dados. Dhewe mburi kelir sapa? Genah nduren kowe.
Ah iya, tondo yen wareg kuwi wisan. Mangga Bu, telaske Bu. Yen ning tapangan lintang Wilujeng sekolah wis diaturake yen ning Tawang iki mau, Nduk. Iya, Mak, iya. Iki ana penggembira utawa bintang tamu kejaba Mbak Elisa Orcarus Alaso ing saka Yogyakarta. Uga akan dimeriahkan oleh Duojo Mas Jo Klitik karo Jo Kluthuk. Ha iya. Mula Kang mangkono diaturi munggah ana pepanggungan men saya gumyak, Mak. Ditumpake perahu wae nduk men rancak teko nang panggung. Iya, monggo perahu layar dados, Co. Sugeng dalu Mas Klitik. Alhamdulillah sugeng dalu Mak Canggih. Sehat nggih? Pangestunipun sehat nggih waras. Mas Kluthuk.
Siap, Pak. Urung ditakoni kok siap Pak lho. Kawontenanipun pripun? Sae, Pak. Angkringane lak lancar. Lancar, Pak. Sepatune laris. Sepi. Sampeyan iki piye sing ra nrimo karo kodrat pandume pangeran. Lah nggih. Wis dadi pelawak ya wis laris, buka angkringan sih dodolan sepatu barang. Boleh hiburan ta, Pak? Hiburan. Dadi pamane rene sing tuku ya ora masalah ya. Tak kei dhewe. Sing tuan rumah genah lamun to Mas Jo Klitik. Pripun Mas jenengan mirsani kawontenan ing mapan wonten ing SMK PGRI 2 Ponorogo mriki. Alhamdulillah Mak Cangik Yulimbu Gus Cahyo Kuntadi. Satu kebanggaan yang luar biasa. Bahwasanya Ponorogo yang selalu menguatkan harkat martabat budaya. Katitik mboten wonten ing tlatah-tlatah kepemerintahan sanes kemawon. Tapi terbukti di dalam instansi wonten ing pawiyatan dalu menika ugi nggelar wayang kulit. Ini menandakan bahwa siswa-siswi disengkuyung dengan bapak guru, ibu guru yang berkualitas, mendorong anak-anak lebih mengenal detail tentang budaya wayang kulit. Tepuk tangan untuk SMK PGRI 2. Ini loh Mas. Saestu tur dasaripun Bapak Kepala Sekolah Pak Arif niku piyayi ingkang budaya bener-bener piyayi Jawa tulen sing isih ngugemi jati diri bangsa. Lah niki to Mas. Mula Ponorogo niku kebake bak-bakan kabudayan. Leres. Saestu ajeng teng pundi kemawon budayane nu mlumpuk wonten ngriki. Seluruh negara pundi kemawon sudah mengenal bahwa Ponorogo itu adalah kota reog. Nggih. Mula reog niki dikenal wonten pundi-pundi. Leres. Makanya ini yang menjadi tolak ukur percontohan seluruh negara-negara yang lain bahwasanya budayane awake dhewe, budayane wong Jawa, budayane wong Indonesia. Ayo mari kita sama-sama menjaga biar tidak ada klaim dari negara-negara lain. Leres. Ini mila saking menika menawi kula mastani mboten namung kota reog Ponorogo menika ning ugi kota religi. Nggih. Kota ibu. Nggih. Ibu niku IBU, iman, budaya kalian olahraga mboten wonten ingkang dipun tilang. Leres, mula katitik wonten para-para punggawa agung. Nggih. Mbah Yai nggih lenggah. Mbah Hasim. Mbah Hasim Masari lenggah saya ngalap berkah dalu menika. Mugi-mugi panjang kahipun pikantuk payungan saking Gusti Ingkang Maha Agung, ridho lan hidayah syafaatipun saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi sedaya nampi barokah Allahumma amin. Niki lho Mas, dadi panjenengan ngeten iki mboten klentu. Pripun? Pama ngeten niki kok sowan teng Ponorogo, sakniki sing penting siji. Napa? Ponorogo niku ben budayane mlaku, wayang kulite mlaku. Niku kuncine ming siji. Apa? Aja nganti didol larang. Ki mesti budayane mlaku. Kula menika mboten adol larang. Okay. Mesti nderek kalih dawuhipun panitia menika sedaya. Leres. Lah saya menawi Mbah Hasim tindak wonten griya kula. Okay. Sedaya dawuhipun kula istokaken. Malah panjenenganipun kedahipun dalu menika wonten pacitan, wonten pengaosan teng mriku. Dipun cancel, dipun batalaken, dipun wakili amargi kepengin mangestoni SMK PGRI. Alhamdulillah, matur sembah nuwun Mbah Yai, sembah nuwun. Janipun nggih pas barang kula dalu niki nggih teng Surabaya, Mas. Kedahipun nggih. Lho iki mereka wonten nuwun sewu pemberian tali asih seluruh para atlet-atlet Jawa Timur. Mergo jenengan Piyai Ponorogo ngeboti teng SMK mriki. Mboten. Lah ngriko ora nanggap sing nanggap ming ngriki tok, Mas. Dadi ya bertahan ning kene tok. Wae kurang critakne to ki Mas. Ayo eman-eman kene Surabaya ngetoli ya bro kene cedhak omah ngojek teko, Mas. Iya. Mangsane. Saderengipun kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Kepala Sekolah Bapak Arif dan juga seluruh dari bapak-bapak ibu guru ingkang hebat dalu menika dan juga Bapak Komite lan ugi berkahipun Romo Yai Mbah Hasim Masari niki salah satu napa nggih Mas? Kula niku kerja nggih kalih donga. Nggih. Sinten ngertos kok sawapipun Rama Yai pikantuk panjenengan kula benjing saged kaangkat derajatipun. Lho, nggih to? Nggih. Dadi paling ora ki wong ki gandul sarunge Yai ki ora kleru. Saya yen uluk salam niku ya ora kleru. Jenengan nggih uluk salam. Leres. Kula nggih uluk salam. Nggih. Lah niki kok mek meneng tok ngeten kok njaluk utuh. Jajal.
Lah nek niki jelas, niki ra nggawa gamelan senggak, jelas ngetokke Bu Kesi kemawon sakderenge nembang pam yo lho salah. Lah iki to Gus. Ngoten lak kedahipun lak lesung jumenglung bali-balan. Nggih. Wong panjenengan nganti yoga, nganti sinden. Lah kula nggih nganti kanca dagelan. Paling ora nggih saling mengisi dan melengkapi to. Kedahipun ngoten. Lah kok mek meneng tok ngeten iki. Enten lho dagelan niku sewengi ra omong, sesuke stroke enten. Enten ngoten niku enten. Mbok melu omong. Ra ngisin-ngisini aku adimu ning kene lho. Ini Bapak Kepala Sekolah seluruh kabupaten Lenggah lho. Ya aku ya mengenteni apa sing mbok atone karo Mas Cahyo iki tak enteni. Lambemu aja mleset lho. Iki nderekke Mas Cahyo Kuntadi. Ya. Ngono. Dadi wong iki kudu iso menyesuaikan diri gitu. Ya. Wah iki kok ngawur. Kula golekne kanca Mas Kritik Lutuk. Siap. Mbak Elisa Orcarus Alaso. Arum Bali. Monggo to, Bali. Kemeruh. Duduk grupe kok engkel. Ya nyenengke iki tak genten to. Arum dalu aku. Kudune ora arum biya. Kayak kira jenengan nek ngene iki kelingan campur sarine Mas jenengan kula. Sapa ngira? Sapa ngira lah niku cah cilik tak dekne to. Campur sarine apa le sapa lah kok cah cilik ngerti. Tapi ditun jemenengaken Gus. Monggo arum Bali Mbak Elisa Orcarus Alasa. Yo. Coba. warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu wilujeng dalu sedaya mawon Mas Kutuk Kritik Pacaya Kuntadi engkang kula hormati kula tresnani ing jagat raya. Sing marai guru sirahe mumeti ya ngene iki lho. Iki nek iki nek diwulang ngangelke pikiran ya iki. Lah guru ki sing digoleki wong pinter iso ngomong cret-cret gitu. Bangga. Bangga kok bangga piye? Bangga gundulmu. Pangane meneng wae iki bocahe apa gebelet apa ngopo bingung gurune. Ya tapi ya ini dinamakan berbineka tetap satu jua ya ini. Nggih. Berbeda-beda tetap satu jua. Biarpun bagaimana ini adalah salah satu bentuk karakter dari daerahnya masing-masing, Mas. Nggih, kula ora kena diserengkel. Kok bentuk sih? Menungso iki udu bentuk. Bentuk iki untuk benda. Besi, opo, kayu, ngono, wi bentuk, besi, ngono, jenenge bentuk iki menungso. Nah, lek bentuk iki jalmo. Bentuk itu benda. Lek menungso iki apa? Bendol. Apa bendol apa? Bendol itu bendol. Tapi nuwun sewu, Mas. Nggih. Ini yang bisa dinamakan wanita mutokharam ya gini. Weh, apa kuwi? Apa itu? Paling tidak kelihatan religius banget. Oh, really? Ibu-ibu guru wonten PGRI menika juga berjilbab semua. Oh iya, aku seragam kok sama ibu-ibu guru. Iya, pakai emas gitu sama wiyogo-wiyogo aku gawan sih. Betul. Ini yang bisa dinamakan chemistry ya kaya ngene iki. Kaya sampean barang contoh kaya Elisa, kaya Yukesi. Tanamkan sedini mungkin untuk mengenal agamis. Sudah. Kayak kene iki berbasis pesantren. Iya, sudah. Lah ngono. Saya itu istri saya itu sudah saya contohkan bahwasanya kamu harus berreligi. Lah ngono. Alhamdulillah. Nggih, tapi alhamdulillah Mas Aniki jilbaban jenenge bojoku kan wong desa, Pak. Jadi yen dandan ini sudah terkontaminasi dengan medsos dan sudah terkontaminasi dengan perkembangan zaman. Nggih. Saya mulai dandan reno-reno, Pak.
jilbaban ngono kene kayak bros cilik ngono kok tengah ini gawedi gini Pak. Nek iki pas foto keluarga malah koyo wong nyuluh kodok. Ya dielekne ngono kuwi ya ora pas ngono. Siap ya kamu Ya ya. sehat. Mbak Elisa adalah makasih. kandidat dokter. Loh. Maka walaupun sepatah dua patah kata monggo untuk SMK PGRI Wah, itu 2 penting. Ponorogo Nah, apa yang akan Gelar disampaikan. mulak dokter to, Nduk. Ngono. 3 koto wae. Apa kuwi? 3 kata Kodok ngono. iki ngedeni yo. Koto. Apa sih? Ya maksudnya bahasa Jawa kan koto. 3 koto 1 kalimat. Kalimutmu ya. 3 bahasa ngono to. Deni ta. Enggak asal 3 kata aja. Disiplin adalah kunci sukses. Papating patang koto. Disiplin Adalah kunci sukses. Itu moto SMK PGRI 2 Ponorogo kene. Kuwi sing paling penting ki siji disiplin. Apa to kowe, Duk? Augah karo yang Pak. Nyapa to? Kok kowe mloyam mlayu ki ngopo? Diisi apa ki Pak? Loh, disiplin apa Nduk? Adalah kunci sukses. Disiplin adalah kunci sukses. Apik kaya ngono lho, Duk. Kowe kok mloyam mlayu ki njur ngopo? Malah lari iki ki apik lho pesan Apa moral enek sing lho keliru iki. kata-katane? Apa jelek? Balik Apa Rono, kok Cak. Esa? Disiplin adalah kunci dari sukses. Iya. Tahu. Disiplin. Iya. Kok guyu kok melayu kenapa? Dadi Iki ki wong- nggo ngelekake Mas Gusik. Disiplin. Iya. Aja mbok wi disiplin. Aku kan biar keren, biar gaul. Lalu. Anu soswi engko nek tanggapan lari si Jono contonge lho ben penak ngono. Ya aku teh. Yo ciri khase yang ngono kuwi kok. Yang kedua, Ya itulah intine aku ki mau ngelingke Yang ini. terutama kanca-kancaku Betul. kabeh SMK sing do siswa-siswa, para siswa sing do sekolah ning kene. Mergane apa Betul, nek Didi. SMK i sing marai ra disiplin apa? Ngerti ra? apa kuwi? Salah satu contoh ki ndelokke tanggem pirang-pirang iki kepengin colong, pengen tak lebokke tas, pengen tak kemedol ngono lho. Apa? Dadi kudu didisiplinke. Oh, Karena kejuju. barang-barangnya kan akeh, kuwi facility. Fasilitas. Malah facility barang iki aku sing Kowe soswi omonganmu malah kaya daerah lor-loran kono lho. kuwi sing rada dialusin pasi brutu. Fasilitas kok facility. Wah, Maksudnya itu Lah nek loh. disi ngene, kalau kedisiplinan itu dicontoh itu anak saya pas saya. Ya. Piye? Anak gue tuh disiplin, sekolah itu selalu disiplin. Iya, Mas. Sekolah itu maksudnya biasanya masuk sekolah Nggih. itu umumnya jam berapa? Jam 7. Jam 7. Anakku mlebu sekolah jam 4. Lho. Papat isuk. Subuh nih perlu sekolah. Ora manusiawi iki. Loh, wah, yes, karo nyolong. Papat isu. Karo nyolong apa? Oh, berarti kuwi 363 kuwi. Kok 363? Pencurian. 363 itu pencurian. Kowe tek apal karo pasal-pasal? Loh, saya itu kalau pengen paham dengan hukum, belajarlah dengan orang yang pakar hukum. Pengen paham dengan teknologi, bergaulah dengan orang-orang yang paham dengan teknologi. Nek paham hukum, non sewu, nek diomongke niki lak nyolong Mas, Nggih. pencurian. Itu ada 2 pasal, 363 atau 362. Be. Loh, kok ngapusi, itu penipuan 378 KUHP. Itu lebih dalam ancamannya. Loh, kuwi lho, piye kowe jajal? Main kuwi 303 KUHP. Glundung semprong setahun setengah. Apal ya, Duk ya? Ngapal loh, tahu di penjara saya itu. Ora yo sinau. Oleh tahun ning Surabaya tahun. Kuwi lelakon ya ngono Iki nek kuwi. kepala sekolah ya anakku lho, Kepala Pak sekolah. Dasar lenggah ngawur. Ye, Pak Dasar niki wae Pak sampun Dasar ini kirim-kirim segala lega, izin, Pak nawala Dasar. matur sembah nuwun Pak Dasar. Kok matur simpak nuwun piye? Sembah nuwun. Oh, alah. Wagu pengnya Oke, itu tapi- sembah. Ngeten, Mbak Elisa. Tadi ada pamundutan. Nggih. Mumpung menika jenengan matur kalian Pak Dasar Daminto, Nggih. gitu. Petiran lho ngomong. Panjenenganipun ngersakaken podang kuning ingkang nyekar panjenengan. Oke. Niku kepala sekolah anak kula, Pak. Cocok karakmu. SMA 1. Wah, ya ini jan lucune ra umum. Kok Kula iso? ni rawani usul. Lah ngapa? Wah, piyai ini jan walus. Halus. Walus tenan, lucune ra umum. Pakane kula ora tau ditanggap sekolahane anak kula ora tau. Soalnya Mergo kepala sekolah kepala lucu. sekolah wis lucu pol. Jan, bener. Monggo Mbak Elisa dipun bawani. Tak dampi, Cak. Nggih. Ngono. Saya ayu ya. Nadyan wujud demong peksi
nembang ya paseh iki. Kok ya anu lanjut. Paseh iki mau wis dilas kok. Ning kene kan ada banyak sekali jurusan. Kon las ono otomotif. Wis nek ndek bojo aja golek jurusan tukang las. Lah ngopo? Kowe engko malam pertama ming ditutal-tutuli tok lho kowe. Ora tekan. Lah nek golek bojo kudune apa apike? Jurusannya bangunan. Bangunan. Malam pertama kuwi dipondasi jadi dicor langsung dicor. Langsung ge cakar ayam. Pambene. No. Aja sampai gelem dirabi karo jurusan mesin. Loh kenapa Mas? Otomotif. Kan sama-sama bisa ke mekaniknya. Bah ya tahu, aku bojoku kan aku biyen mesin to. Aku bojoku kan akhirnya ngono. Biasane ngono. Malam pertama buka lawang. Nduk, aduh lah kok ngene. Oline ngotor. Berarti wae ganti kablator. Oh, berarti urusan mesin. Itu mesin. Iya ya. Alus manis nang Alhamdulillah. Janipun ngeten dados pendampingi Pak Arif men cocok nggih. Nggih. Cocok boten. Aku lagi iki lho, aku nganggo kerudung cantik ya, Pak. Wah cantik Lah sekali. iki iso nabrak Didi kok iso. Iya ya. Nang kono wae kowe iki kok kaya bocah wedok kakek ngombe jamu garan ngosek ngono lho. Ubah ngalor ngidul. Itu tuh namanya aktif. Ah, kowe Emang jenis manusia tuh macem-macem, ono sing anten. Iki rada sudo iki. Iki biyen aktif lho, akhir nembang lu menek terop gitu. Malah. Golek isi podang Upamane Mas Kluthuk kuwi untuk bojo kaya Mbak Elisa kira-kira piye Mas? Mboten iso, Pak. Saya yakin lu saya Jodoh ki ora ngerti lho. Kuwi orang kersane ngerti, pangeran lho. Orang ngerti ya, tapi saya tidak akan meneruskan hubungan kula kali Elisa, Pak. Jodoh, rezeki, pati, derajat, pangkat, sumende kersane Gusti. Kersane Gusti, tapi kowe nek nerak takdir apa ya arepe teka. Tapi tetap ora tak telak kuwi. Lho, lah terus Aku ora tak telak, pangkas aku moh aku. Kayak ngopo? Aku iki mesakne engko keturunanku. lho kok piye? Lah nganti Elisa putih aku ireng lek rabi, iso mbet duwe anak kaya loweling iki. Ayo pakai krim, zaman kan sudah Iya. modern. Krim iki malah skincare. Skincare iki kurbane bojoku. Bojoku ki wong desa nggih skincare. Iki siang malam digawe bareng. Saiki kulite belang kaya tekek saiki. Ya wis malah apik ngono. Karepe ben cepet. Apik ngono malah doyane lho kok iso. Ya eneke kuwi ya. Jadi aku yo kowe sikat. Ibu, iya ya. Jane kamu naksir aku nggak sih? Mau jare megah, kocok nyedak-nyedak. Ya di dalam panggung itu seolah-olah kita itu harmonis. Oh ngono lah. Tapi apik-apik, Mbak. Ya aku milih Mas Klitik lah, ngendi-ngendi. Loh, Bener Oke. putih klitik, gagah klitik kok. awakmu lek milih kritik berarti awakmu ki waras. Omonganmu ora penak lho iki. Lho lah iya bener to. Karena apa? Menyelamatkan sebuah tahta rumah tangga. Nek nganti karo Mas Kluthuk itu salah. Heeh. Loh, tapi lihatlah loh. Kamu harus tahu pepatah bahasa Inggris. Don't look from the outside, but from in the heart. Wah, opo? Iki awakmu ora Don't look from the outside, but look from in the heart. Jangan melihat dari sisi luarnya, tapi lihatlah dari dalam hatinya. Loh, iki ganteng oleh. Tapi jujur ini kan aku nggak ngerti. Oh, Tapi iya. aku kira iku kelek. Selasline Aslinya aku ya bosok aslinya. ya padha wae kok iso. Ning menyelamatkan tok Gus niku Gus. Heeh, bener. Umpami Pak Arif tindak kalian Ibu. Waduh, Bapak Kepala Sekolah. Nggih. Pak Arif sarimbit kalian Ibu. Bu Arif. Bu Arif. Nggih. Enak. Nggih. Waduh Pak Dasar tindak sarengan kalian Ibu Dasar. Dasar. Indah. Indah. Waduh Pak Cahyo, rawuh kalian Bu Cahyo nggih. Bu Cahyo. Indah. Mas Klitik, rawuh kalian sinten? Nika kalih Bu Klitik. Nggih. Aku ya aman loh. Kok aman piye? Lah, Justru selamat dari sampean. Lah nyampe aman. Loh,
Pamane, waduh Pak Kluthuk. Nggih. Lho, lah menika kok kalih blukuduk lho iki. Ora penak. Lho, lah iya nyapa karo kowe iki barang. Wis tak mung tak pengen melu lho kowe. Lah kok yo nyusul. Nyandeng bisa dadi Saya tau ya ajae kuangen nembang to Mas Kluthuk. Mboten apa. Lah kuwi buktine melu nembang. iya bisa. Karo belajar ki ngene iki, dadi lek belajar ki ndelokne ngene iki. Pamane larase pas iso. Iki bengi lah ulang tahun SMK. PGRI. Ayo, bengi iki lah ulang tahun Jajal. Ulang tahun SMK PGRI 2. Mari kita sama berdoa. Mudah-mudahan semuanya panjang usia. Lho iso lho jane yo kenek lho. Iso. Bapak kepala sekolah mana sinten? Bapak Arif. Bapak kepala sekolah naminipun Pak Arif. Pak Arif. Yo. Ayo tembange terus e. Terus ke. Nggih. Pak Arif. Pak Arif. Iki iki. Pak sekolah asmane Pak Arif. Ayo. Pak Arif. Pak Arif. Pak Arif. Saben bengi melek ora kriap-kriyip. Waduh iya. Senengane ngunjuk miksa grip. Ayo. Kudu sak cethuke iki. Ayo. Nah ngono. Oh kangen men Jojo. Enggak, iki salahmu jare pengen nembang kok. Ayo, manut laras. Allah belionya Arif. Oh, lembah mana Arif bijaksana. Ya, bener. Wis Joko nek ae. Wedi to ke. Dadak. Sik to. Podang kuning. Niki saya kirimkan juga buat Pak Eko Bilowo dari Paguyuban Surukubeng Bekasi. Nggih, Bekasi. Sikilmu dua wae. Esuk awan ning